Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing dinten sakmenika kita ketemu malih ing Cak Sugeng Elef. Ing sakmenika ing wekdal menika materi pembelajaranipun bab struktur artikel lan jenis-jenise artikel. Napa niku artikel? Artikel nggih menika opini penulis kang medharake sawijining perkara tertentu sing asipat aktual, terkadang kontroversial, kanthi tujuan kanggo menehi pangerten utawa informatif, persuasif, argumentatif, lan panglipur kanggo wong kang maca. Struktur artikel niku napa mawon ingkang sepindah wonten judul, nomor kalih pambuka, nomor 3 penjelas, nomor sekawan panutup. Judul minangka wakil saka tema kang bakal diandharake. Pambuka medharake pokok pikiran kang utama kang bakal dipertahanake. Penjelas ngandharake saka pokok-pokok pikiran utama dadi ing saben padha dihubungake kanthi jembatan pikiran sing kuat sing hubungake sebab akibat sakmenika. Panutup nggih menika medharake dudutan. Dudutan iki napa? Kesimpulan saka andaran-andaran. Andaran niku apa? Catatan-catatan sing ana ing saben padha penjelas. Terus sakmenika jenis-jenis artikel. Sing pertama, artikel deskripsi. Artikel deskripsi, artikel kang nggambarake sawijining bab utawa perkara kang kedadian ing masyarakat supaya bisa dingerteni kedadian sak temene utawa sak benere. Nomor kali artikel narasi. Artikel narasi uga bisa diarani cerita. Jroning anak artikel narasi nyeritakake sawijining kedadian utawa cerita lan ana unsur-unsur critane. Sing digarisbawahi ten narasi niki ana unsur-unsur critane. Contone tema, alur, latar, paraga lan watak wonten pesen morale. Nomor 3, artikel argumentasi. Artikel iki kang isine menehi panemu pengetahuan kanthi alasan sing cetha, kanthi tujuane kanggo wong sing kang maca supaya luwih yakin. Artikel eksposisi. Artikel eksposisi artikel sing isine njelasake lan njlentrehake babagan tartamtu kanthi tujuan menehi tambahan ilmu kanggo wong kang maca. Sing terakhir, artikel persuasi. Nggih menika napa? Artikel sing isine menehi panemu kang bujuk supaya wong-wong padha nindakake apa kang dikarepake penulis. Ajakan maksudnya artikel persuasi. Sakmenika wedal pepanggihan sekalian kula ing dinten niki menawi wonten lebatipun nyuwun ageng pangapunten. Sampun sugih di-subscribe nggih, like, komentar. Matur nuwun ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.